Iki aku nok Pacet, pasar Pacet rek. Iki arane nggone susu nggone Pak No. Sing terkenal lho rek. Susu nggone pasar Pacet Pak No. Sirek aku tak tuku roti goreng. Roti goreng cakwe. Nggone pasar Pacet rek. Nah, iki. Roti goreng. Nggih, Pak. Sajen teng mriki mundangu, Pak. Mundangu sajen mriki. Nggih lumayan. Oh. Asli pundi? Kula Nggih. niku ngandhap. Oh, mriki mawon. Nggih. Niki pasar Pacet nggih. Nggih. Niku aku kajenge ngopi teng nyusu teng Pak No kok. Enten sajen cakwe. Roti goreng. Nah, iki rek ngene pasar Pacet jalan ngarep rek. Arah nang susu Pak No. Awakmu nek kate nyusu bae pengen mangan roti goreng rek iki ono. Sak cakuwene.